Nggih. Lah dina niki perkiraan sampean Ki Sukma kuwi nek ngendi ya? Sukma ini kan sebenarnya sampun tobat, Heeh. tapi ilmu ini kan kuatah, masuk ilmu Pancasila itu. Terus niki bahasan tobat nih kok ujiannya kuatah. Miturut pendapatku lho. Aji Pancasila kuwi kudune lek wis dipateni ora oleh diamboni lemah, itu digantung. Dia nggak niat mateni, Mbak. Dibleret nih. Ngilangi ilmu nih ae. Ngilangi ilmu nih mau. Oh, ngono ta. Dilangi ilmune. Bener. Sing Sukma kuwi ilmune engko tak tarik. Ya, tak tarik. Aku wis ngerti ilmune Sukma sing digawe ora iso ilang kuwi. Aku wis ngerti. Ilmu apa ngono kuwi ora perlu tak wedharne karo sampean. Engko aku sing nandhangi. Sampeyan nek mburiku wae. Ya, Jo. Insyaallah. Iki mangke panjenengan seumpamane Ki Sukma niki dibeto teng air terjun ngoten pripun? Ki Sukma. Nggih. Lah kuwi lho apik. Engko iso njernene atine, pikirane kan iso adem to Maria. Kuwi malah lho apik. Ya. Sampeyan iso nobatne, tapi iso nobatne lek urung ilmune didukuk tak dukuk. Kuwi ya angel itu. Obat iki. Angel kaya si Sukma. Wonge sampean dhewe kan ya ngerti kelakone Sukma kaya ngono ae. Aku dhewe wis tau tarung karo Ki Sukma sih. Nah, alasane amble wayu balik nantang nah kaya ngono kae. Licik ya Mas ya? Licik. Licik wonge. Muga itu bare tenan. Wong iki licik banget iki jeneng Ki Sukma. Ki Sukma kuwi anak buah jarene yo akeh. Seret ta? Kesereten ya. Aku kok ngene ta, Jo. Bengi iki kok angen-angen tur kelingan karo sing jenenge Sukma to. Sama jek kelingan, Pak, karo jenenge Sukma. Aku kepengin Sukma kuwi. Sukma sak tenane arep takon karo sampean. Wis tobat apa urung? Nggih lek kula niku kan husnudzon mawon. Yang tiange sampun purun maos selawat. Sing Sukma kuwi. Begini kula kan yang sampun purun maos selawat niku pun sae. Kuwi kangge miturut atimu. Tapi jerone, tapi njabane napa? Panggah ngono ae ya. Jane nggih pun matur rek badhe tobat. Tapi ilmune niku lho. Oh, ilmune sing duweni nek jerone jiwaragane Sukma kuwi. Urip mati neh ngoten kanthi kan ngoten. Urip mati neh kuwi mek sitok aja aji-ajine. Aji-ajine kuwi kan ya apa kae lek dipateni urip neh ngeneki lemah urip neh ngono kuwi pateni nyenggo lemah urip neh kuwi kan Aji Pancasila. Aji Pancasila. Nggih. Kuwi lek miturut sampean karepe sampean iki si Sukma kudu dikapakne apa kudu dientekne aji-ajine kuwi? Nggih. Karep sampean ngono. Nggih. Dadine ben dheweke kuwi ben aja sombong, ben ora duwe rasa ati elek sing arep digawe nyantet uang. Nggih.
kan karo sampean kan ngono to, Jo. Nggih. Lah apa urung mbok jajal, Jo? Ilmune mbok jukuk ngono. Lek menurut kula mengke setunggal bisa saja nanti ketika saya tarik itu dia gila. Gila. Yang kedua karena itu sudah menyatu bisa juga beliau itu tewas. Yo enek dah. Dalane ki enek sing kangge jukuk ilmune si Sukma kuwi ya supaya dhek iki ben ora kurang ajar neh, supaya dhek ben aja nyanteti wong sing ora duwe dosa-dosa kuwi mesakne. Akeh korban itu sing wong sing ora duwe dosa kuwi disantet-santeti karo Ki Sukma kuwi. Yo benere ngene Jo dhewe Jo. Engko wong loro dhewe goleki Sukma ditemoni. Ya toh. Lah engko dak ana momongan nek dhek iki panggah mbregudul karepe dhewe. Engko aku tak sing ngomong. Engko tak dukuke ilmune. Tapi lek miturut pendapatku lho. Aji Pancasuna kuwi kudune lek wis dipateni ora oleh diamboni lemah. Itu digantung itu. Kan dhewe enggak niat mateni, Mbah. Dibleretne. Ngilangi ilmune ae. Heh? Ngilangi ilmune mawon. Oh, ngono ta. Dilangi ilmune. Bener. Bener. Aku sanggup kuwi. Carane aku engko lek wis kok kene mari omongan karo sampean tak lanjutne sesuk apa kapan-kapan aku tak poso gunane milik roh apa to sak tenane aji-ajine Ki Sukma kuwi arep tak jukuk aku tak poso dhisik ya Nggih. Kudune ya karo sampean to ora aku dhewe lho Siap. sampean siap Sendika dawuh mawon kula. sampean sendika dawuh Nggih. berarti manut. Manut. Tapi aku ya wegah nyakiti atine si Sukma kuwi ya wegah ya to butuhku mek ngilaki ilmune sekadung menyatu karo diwaragane kuwi. Muga-muga kena bulan anggene dhewe rencanane goleki Sukma ngilangi ilmune sing dinduweni Ki Sukma kuwi. Kuwi aku wis duwe angen-angen lek ilmune Ki Sukma kuwi ngene-ngene kaya-kaya aku wis duwe. Wis iso nemokne. Tapi ya kudu enek syarate lho Jo aku kuwi. Ya aku kudu poso. Monggo. Poso napa niku, Pak? Poso napa? Ya poso tinggi madang nih pikir pertama ping lorone ya tinggi ngresiki atine supaya ben resik banget. Lah kuwi kok baru iso ketemu ilmune si Sukma kuwi apa-apa ngono. Engko iso kena dijukuk. Lek lantaran mek lugu biasa-biasa ngene kaya-kaya ora tumomo. Njukuk ilmune Ki Sukma. Nggih. Lah dina niki perkiraan sampean Ki Sukma kuwi nek ngendi ya Ki Sukma ini kan sebenarnya sampun tobat. Tapi ilmune ini kan kuatah. Termasuk Ilmu Pancasuna niku. Terus niki bahasan tobat niki kok ujiannya kuatah. Oke. Ujune loro. Lah niku maksudnya kula sebabnya napa ngoten. Lek kula niku jane nggih pitik akeh nggih pun paham lah. Wong sing ngene wong nglakoni apik mesti ujiane nggih kathah kula ngoten. Dina niki bojone Ki Sukma kuwi lara ya. Nggih. Mergo penyakit apa ono enggak ngerti ya, Jo. Kula nggih dereng nemoni bojone niku. Pirasa kula nggih jin-jine sing teng awake Sukma niku mboten trima.
Dan terima lek sukma niku tobat. Dadi nek sing metu nyerang bojone niku. Nyerang bojone kuwi dadine. Ya sing ngene lho, Jo. Wis kuwi ditanggung jawabku. Ya. Ya. Kuwi dadi tanggung jawabku. Lah engko sing sukma kuwi ilmune engko tak tarik. Ya. Tak tarik. Aku wis ngerti. Ilmune sukma sing digawe ora iso ilang kuwi aku wis ngerti. Ilmu apa ngono kuwi ora perlu tak wedarne karo sampean. Engko aku sing nandangi. Sampeyan nek mburiku wae. Ya, Jo. Insyaallah. Iki mangke panjenengan saupamane Ki Sukma niki dibeto teng air terjun ngoten pripun? Ki Sukma. Nggih. Lah kuwi lho apik. Engko iso njernene atine, pikirane kan iso adem to malian. Kuwi malah luwih becik kuwi lho. Insyaallah besok kita ini ya live di air terjun Kandung ya. Kandung. Nah, di sana itu bagus untuk menetralisir gangguan-gangguan gaib. Sekaligus kemarin kan saya dari Bali itu kan belum bersih-bersih. Terus mungkin kalian pulau resik teng alam Kandung. Joko Kandung. Joko Kandung, Mbah. Joko Kandung. Si nggen air terjun iki jenenge kan Joko Kandung ngono. Nggih, nggih. Ngonokne wae supaya dhek pikirane ben adem, enggak ngrangsang nemen anggone panggah tumindak elek. Dadine korban sing bakal digarap karo dhek iki ben slamet ora ana alangan apa-apa. Kuwi tugase awake dhewe, Jo. Ya. Sampeyan iso nobatne, tapi iso nobatne lek urung ilmune didukuk tak dukuk kuwi ya angel lho, Jo. Tobat ngono. Nggih. Angel kaya si Sukma. Wonge sampean dhewe kan ya ngerti kelakone Sukma kaya ngono ae. Aku dhewe wis tau tarung lho karo Ki Sukma dhisik. Heeh. Alasane alhamdulillah wayu balik nantangin kaya ngono kae. Licik ya, Mas ya? Licik. Licik wonge. Semoga itu pati tenanan ya, Mas. Wong iki licik banget sing jeneng Ki Sukma. Ki Sukma kuwi anak buah jarene yo akeh ngono dhisik. Ki Sukma kuwi. Siap nggih. Sampeyan niku riyen dangu ta anu gegeran kalih bajan niku. Maksudnya gak tekonan pirang tahun. Yo sekitar sprene ya nek 6 tahun. Oh, 6 tahun. 6 tahun punjul kira-kira. Dulunya saudara. Saudara. Ngene sedulur. Dan itu adik ipar mantan. Oh. Adik ipar itu dulu. Akhirnya ribut. Tapi ya ribut enggak sampai Bacokan lah. berantem enggak. Biasa. Sempetan teman-teman santet kan? Oh, teman-teman santet. Oh, belum. Ora ya. Enggak, jangan. Masih sama-sama dukun santet tapi enggak tahu teman-teman santet. Enggak pernah. Adu kesaktian belum pernah ya? Belum pernah. Coba nanti diadu gitu. Ya jangan dong. Ya disadarkan. Sadarkan lah. Ya itu disadarkan. Tujuan saya itu untuk menyatukan lah ya. Jangan ada pertikaian, Ya, seduluran. kan ngono. Seduluran selawas-selawas saking wase Gusti Allah. Kabeh urip nek alam dunya iki kan golek seduluran. Nggih. Lho kae wae sahur kae. Sampeyan sahur apa ora? Ya sahur. Sahur mana sahur. Tapi ora ora poso. Ora poso melok sahur kan ora apa-apa. Tapi ora tau mangan bengi ngene iki ora tau. Lho, teko kanca ora. Kadang-kadang mau bengak sahur ya ora sahur lho. Ora iki. Ini Bengok sahur tapi ora poso maksudku.
Anak lagune ya, Cok. Wah, nah kayak iya. Aku demen rumahnya ya. Nggih, untuk semua subscriber lover saya di manapun berada, insyaallah nanti Mbah Sudiro membantu saya untuk melepaskan ilmu yang ada di tubuh Mbah Sukmo. Bener. Nah, saya rasakan untuk menarik ilmu Mbah Sukmo itu ya penuh resiko, caranya bisa gila atau meninggal dunia. Oke, mohon doanya untuk semua subscriber lover saya di manapun berada, semoga rezeki kita berkah barokah berlimpah dan selalu bertambah, bisa untuk beribadah, bisa untuk pergi ke Mekah ke Madinah, dan keluarga kita semuanya sakinah mawaddah warahmah, dapatkan keturunan yang soleh dan soleha. Di bulan puasa yang penuh dengan kesucian ini, di bulan puasa yang penuh rahmat ini, mari sama-sama kita meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusia tidak ada yang selamanya benar, dan tidak ada manusia yang selalu salah. Sejelek-jeleknya kita, sejelek-jeleknya orang pasti ada baiknya, dan sebaik-baiknya orang juga pasti ada jeleknya. Yang terpenting di bulan puasa ini, mari sama-sama kita tingkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang biasanya jarang membaca Al-Quran, mari di bulan puasa ini kita tingkatkan ibadah kita, paling tidak sehari 2 kali. Gunakan waktu senggang untuk membaca Al-Quran, waktu bersama keluarga semakin ditingkatkan, dan ibadah sholatnya semakin ditambahkan kualitasnya ibadahnya, seperti sholat qobliyah, ba'diyahnya dikerjakan, sholat tarawihnya dilaksanakan dengan penuh keikhlasan, karena belum tentu tahun depan kita bisa bersama keluarga, belum tentu kita bisa menemui bulan yang suci ini. Jangan sampai disia-siakan waktu Ramadan ini, karena bulan ini penuh dengan maghfirullah, bulan ini penuh dengan kasih sayang, penuh dengan pengampunan, dibuka selebar-lebarnya pintu surga dan ditutup serapat-rapatnya pintu neraka. Jadi angin surga sangat mengharapkan kedatangan kita di bulan suci ini. Surga, pintu surga dibuka yang selebar-lebarnya. Dan bagi saudaraku yang pengamal salawat muridat, semoga semakin istiqomah mengamalkan salawatnya. Insyaallah hidup kita pasti akan selamat. Saya ucapkan terima kasih untuk semua subscriber lover saya. Mohon doanya semoga diberikan keselamatan, kesehatan, kemudahan, rezeki yang berkah barokah berlimpah dan selalu bertambah. Amin ya rabbal alamin. Mas Sudiro, kalau mau menambahkan, saya Mbah Sudiro banyak-banyak terima kasih bila ada dosa sebesar apapun yang saya sengaja dan tidak saya sengaja. Mbah Sudiro minta maaf yang sebesar-besarnya para loper-loper di Indonesia maupun di luar negeri. Monggo-monggo ingkang sakit enggal waras kados sing pun sakitipun nikah sakitipun dicabut waras malih kados sing pun. Matur Mbah nuwun, matur Mbah nuwun, matur Mbah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Oke, terima kasih untuk semua subscriber lover saya. Nantikan video selanjutnya, nanti insyaallah saya akan ke Sungai Brantas di Setan Kundur, sama nanti kita akan ke Batu Kenong juga, insyaallah nanti kita ke sana. Lihat aja nanti kelanjutannya, nggih. Itu terus keseruan kita untuk terus menguak kegaiban di
Nusantara ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.